Oh, nembute. Bismillahirrahmanirrahim. Niku wau suguhane kuwatah rono. Weh. Mantenan. Ngeten niki wau kula tegur yen Pak Alim. Niku wau jane nggih suguh nerno telu. Tapi dulur-dulure dugi betakne lha berarti mboten suguhne mengke sing mam sinten lho nggih pun. Tapi mengke lintune aja alasan ngono ya, pokoke telu wis maksimal. Lah gak gak usah ngapusi nggih. Ini Pak Alim jujur nih panjane. Lah dulure kuwatah sami dugi betak-betakne. Mengke gak disebutne sinten e mamang. Wau iki kula tegur ya. Mayat tiga mawon Pak Alim napa kata-kata langsung kula tegur. Ngapunten niku dibetakne dulur-dulur. Mboten saged nek anu. Ngomong mboten kemam. Repot. Lah niki Mas Kul liyane ya aja alasan ngono ya lak pancen gak enek sing gawane teko telu dene. Nah, aja iki alasan wah suguh akeh kok alasane kok gawane dulur aja ngono. Wis maksimal telu wae lah terah suguhane dhewe. Maksimal iku sitok ya ora apa-apa. Gak suguh ya ora apa-apa. Nanan niku. Dengan editan ngaji. Terus dinjing nggih, Rebu malam Kamis iki tanggal 1 Rebu terus nggih. Nggih. Nggih Mbak Nur Ritan mriku. Wau kula badhe budal kasih ngelingi malih Mbak Nur. Nuwun sewu kula niku mboten saged tumut. Kami tulung jenengan sanjangne jamaah dinjing malam Kamis nggih tenggene Mbak Nur. Laturi niki makili Mbak Nur ingkang boten repot lah saged jenengan puji. Abese nyelameti khitanan putrane nggih. Nggih to khitanan. Nggih. Terus malam Minggu nih. Nah, tenggene niku senior Mas Muson niku gitu. Niku wis penggaweane semangat ewang-ewang pokoke sore wis teko dhisik dhewe ngumet golek ngusungi apa kono lampu apa dilumpuk-lumpukne son sisteme diwae ngangkat wis semangat niku. Muson Kang Nur ya semangat. Tapi muson iki rada megel nih rada. Namanya ngaji turu ini biasanya itu ya. Engko bar ngaji yo tangi nek musuh-musuh wis apik ya. Penting semangat iki carane ngopeni ngaji reno-reno gitu. Ya nek sing melu ngrungokne fokus ya muson bagian persiapan wis ganjarane wis padha-padha lho tenang ya gitu. Selok turu no wayah iso ngaji. Ning wale temu sholat gletak wale. Allah. Terus ngeten tanggal 12 niku pondo sios ngenekne sondorek no mboten. Lak sios Mas ku enten kan enten sing nyuwun tak wau kula tingali kok pas tanggal 12. Selak menawi sios sik niku ditunda mawon. Artine ditunda mungkin untuk tanggal 12 nak telah memberi modo sios ngenekne sondorek niku mboten libur tapi tenggen kula mawon. Samar kula mungkin lak usum sondorek terus tenggene sinten umpami teng mondo kilen mriki. Mungkin samar kula tiap RT sibuk karo RT-ne dhewe-dhewe mboten sing dugi mboten enten samar kula. Lak tenggen kula kan aman. Pokoke kula teko panggah ngaji nek sing dugi monggo ra nek sing monggo pokoke kula panggah ngaji. Tapi ningali enak ternyata mboten sios enten sondorek nggih tetep sesuai jadwal wau tirose Mas Muson pun enten sing daftar juga sinten Muson. Pak Atim sapa? Pak Atim Kusir, Pak Atim Kasmo. Oh, Pak Atim. Nggih. Pundi? Pak Atim niki. Sebelah niki. Nggih niki. Nggih. Pak Atim. Jadi niku mengke berarti sik malam Minggu benjing gene Mas Muson terus malam Minggu ini malih. Ah, lah niku. Tapi malam Minggu ini malih niki lah mboten sios sondorek nggih tetep jalan rutinan tengene Mak Diatim niki nggih. Tapi menawi sondorek tenggen kula mawon nggih gene Mak Diatim ditunda. Samar kula mriki sami mboten dugi gedang-gedangan sondorek kan yo mandek to malih ndak. Pomo budal ki nek dalan yo malih. Menggokne sondorek iki ngono. Ya no. Pone ngesane sing usuk-usuk ki penghobi sondorek iku ya wis saged.
arep delok condor kowe ajak ngaji ya. Kalau ini penghobi ya. Ya serono-rono wong hobine ya ada sing hobi. So, nah kula terus terangnya nyetik sondor kayak kula bayangin keberbeken kula cering nate. Nongko atuh wis perlu diantar wis cukup kan Bu. Nyantri layangan kamu. Bismillahirrahmanirrahim. Ngeten. Ngaji nerane bab konco-koncone iblis, kekasih iblis. Jadi mungkin ini nerangin bab kekasih iblis menawi malam minggu ngajeng genting nerangin musuh iblis. Dan kenapa? Ini saya nerangin sih. Karena Kanjeng Nabi ditanggleti, iblis niku ditanggleti. Riwayat saking an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala. Ibni Abbas niki dawuh, Ibni Abbas niku berarti misanan kali Kanjeng Nabi. Sayyid Abbas niku kan pamane Kanjeng Nabi gadah putra jenenge Abdullah, makanya biasa dipanggil Ibni Abbas. Nama niku lah Arab niku lah Abdullah niku diharap maklum, artinya harap maklum ini gak disebut kadang. Jadi pomo Abdullah bin Abbas niku langsung Ibni Abbas, berarti niki Abdullah bin Abbas. Niki Abdullah bin Abbas biasa disingkat Ibni Abbas. Niki dawuh ngeten, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zata yaumin li iblis alaihi la'nah. Rasulullah dawuh tenggene iblis suatu hari Rasulullah dawuh tenggene iblis ini. Rasulullah taklet nenggone iblis. Niki sing nyritani Ibnu Abbas. Rasulullah itu tahu taklet ngene iblis. Kam ahibba min ummati. Iblis kekasihmu sangka golonganku, saka golongane umatku, iku kabeh pira iblis. Jadi golongan sing disebut niki mengke berarti termasuk kekasih iblis. Lah kekasih iblis niku musuhe Gusti Allah. Bijing wali ane musuhe iblis niku berarti kekasih Gusti Allah. Niki sik kekasih iblis sik. Kali Kanjeng Nabi tanggleti, pira kekasihmu sangka umatku ki pirang golongan. Kala akhirnya iblis jawab. Kala iblis ahibbai asyratu nafarin. Kekasihku saking golongan umate panjenengan ya Rasul niku kabeh 10 golongan. Awaluhum al imamu al jair. Sing pertama sing dadi kekasih iblis itu adalah pemimpin yang menyimpang dari kebenaran. Ya sing korupsi, sing gawe kebijakan sing ora adil disengaja. Ya sing motongi dana ra jelas, bahasa kerene korupsi, itu bahasa kasarnya aslinya nyolongi duite rakyat. Ngoten iki lho. Dadi imam al-jair. Imam sing menyimpang sangka syariat, sangka aturan niku berarti dadi kekasih iblis. Abdolimu li ra'iyatihi. Pemimpin sing dolim karo rakyate, pemimpin sing nyo-nyo rakyate, pemimpin sing nindas rakyate, pemimpin sing ora adil karo rakyate, ora mek korupsi tok, dhek karo rakyate gak adil. Iki termasuk pemimpin sing dadi kekasih iblis. Terus berkaitan karo pemimpin dolim niki Rasulullah dawuh ini, man da'a li dhalimin bil baqa'i faqad ahabba ayyusallahu fi ardihi. Sapa wonge ndongakne pemimpin sing zalim, ndongakne tapi ndongakne muga-muga pemimpin iki panggah dadi pemimpin. Dadi pamane wis seru pemimpin iki zalim malah mbok dongakne muga-muga panggah dadi, pokoke panggah dadi. Orang kok ditungane untuk hidayah orang, muga-muga panggah dadi, tapi yo panggah zalim. Lah tiyang ngoten niku padha karo seneng Gusti Allah lak dimaksiati. Wong ndongakne pemimpin sing zalim ben panggah dadi pemimpin iku koyok-koyok wong kuwi bener-bener seneng lak Gusti Allah didurhakai. Berarti niku donga sing ora bener. Lah enek pemimpin zalim niku sing bener piye? Dongakno muga-muga entuk hidayah. Aja syukur jenengan dongakne muga-muga panggah dadi ya, muga-muga panggah mimpin ya. Ora didongakne ben bener kepemimpinane niku kleru.
dongakno entuk hidayah, dene kowe entuk hidayah panggah dadi pemimpin ya alhamdulillah. Tapi aja syukur dongakne muga-muga panggah dadi pemimpin padahal wis jelas-jelas zalim. Iku padha karo seneng nek enek wong maksiat ning gone Gusti Allah. Ngoten. Jadi dongakne entuk hidayah lan pemimpin zalim. Ini panggah gawe entuk hidayah ya aja dipilih neh ngono. Wal mutakabbiru. Terus sing nomor loro, tiyang sing dadi bolone iblis, bahkan ahibbai maknane kekasih, wong sing disewenengi iblis iku wong sing gumedhe, wong gumedhe. Terus kanjeng Nabi dawuh yusyarul mutakabbiruna yaumal qiyamati amsal dzurri fi suratir rijal yaghshahum dzullu min kulli makanin yusaquna ila sijnin fi jahannam yusama bulusa yusqona fi usarati ahli nar. Kanjeng Nabi dawuh resikone wong gumedhe, wong takabur niku benjing teng neraka jahanam niku digiring koyok semut. Dadi sing giring malaikat saking gedine dikira cilik-cilik gak gelem ra gelem diserok-serok ning malaikat. Ono-ono mlebu jahanam, mlebu neraka. Wis ora iso piye-piye mergo ning ngarepe malaikat iki cilik-cilik mek koyok semut nang wong sing gedhi ning donya kemlentos-kemlentos rumangsa gedhi. Nek neraka dadekne sak semut-semut karo Gusti Allah di hadapan malaikat digiring. Komene arepe brengkel moh ya bakal disuruh karo malaikat dianggep cilik-cilik kon mlebu neraka jahanam. Terus nek kono nek neraka jahanam wis jelas gak penake panas ra karuan wis pokoke dibuang. Ombene niku sangka nanah. Nanahe penghuni neraka. Dadi penghuni neraka bodho nanah wis ra karuan pokoke. Niku miline dikon ngombe wong sing takabur niku mengki. Nauzubillah. Lah takabur piye to? Di antarane bentuk takabur iki. Jelas takabur iku nyawang awake dhewe rumangsa luwih apik timbang wong liya, lak nyawa wong liya iku luwih cilik rumasane luwih ina. Niku salah sijine. Terus di antara bentuk takabur niku ketika tiyang niku gak gelem napa perkara sing bener niku termasuk definisi takabur. Pomone diomongi kalau dulur iki sing apik dijalin silaturahime, ora usah megeli, ora usah nyatru, tapi dhek ngeyel. Lah nyapo wis ra iso. Lah iki lho, padahal iki ungkapan benar tapi kok dia tolak. Niki padha karo wong takabur. Jadi bentuk takabur iku ora kok mesti wong ketok kemliti gak. Pokoknya wong sing menolak perkara sing jelas-jelas bener niku bagian termasuk sifat takabur. Nggih. Dadi umpama diomongi bendina ki salat 5 wektu, usahakno iso salat 5 wektu, terus dia ngeyel lah moh salat 5 wektu diwas ngentek-ngenteki wektuku kerja. Lah gak gelem nampa perkara sing bener iki termasuk takabur. Jadi wong niku walikane takabur niku tawaduk. Tawaduk niku gelem nopo kebenaran dari manapun datangnya. Niki jenenge tawaduk. Artinya meskipun kebenaran niku datangnya dari orang yang umpama derajat sosial niku luwih rendah daripada kita, niku gelem nopo, niku jenenge tawaduk. Jadi umpama jenengan usiane di atas 40 terus enek bocah jek SD ngomongin jenengan tentang perkara bener, lah jenengan buatan purun nompo padahal itu jelas-jelas bener, niku jenenge termasuk takabur. Jadi umpama urung iso nglakoni tapi nompo aja nolak omongan bener itu tetep jenengan tompo dari manapun datangnya. Kadang kan sing tuwek iki dielingne sing nom gengsi ngoten lho. Lah niku berarti jek enek rasa sifat-sifat takabur. Karena lak takabur niku siap menerima kebenaran dari manapun datangnya, itu jenenge tawaduk. Lak takabur walikane gak siap nerima perkara bener, kon ditekani gak siap nerima. Ngoten. Dadi nek wong tawaduk siap nerima, pokoke bener kon dia tekone siap. Terus sing nomor 3 sing dadi kekasih setan iku al-ghaniyyu alladzi la yubali min aina taksibul mal wa bima da yunfiqu. Wong sugih tapi sugih iki gak peduli nek aku golek duit kondir ra peduli, pokoke aku sugih.
Terus DE sugih tapi yo gak peduli kingko duit tangge apa ora peduli. Mbuh tangge judi, mbuh tangge apa ora peduli. Jadi DE iki sugih goleke ngawut ya ora peduli, gak sesuai syariat gak peduli. Nak nafkahne bondone ya ngono pisan, ora peduli tinggi apa, mbuh tinggi ngerusak hutan, mbuh tinggi judi, mbuh tinggi maksiat ora peduli deh. Lah niku lho kekasih setan wong sing masalah bondone ngelolane dengan cara keliru, goleke keliru, nafkahne ne utawa mentasarufkannya juga dengan cara yang keliru. Niku kekasih setan. Wong sugih model menunggu kekasih setan. Makane lak golek duit jaluk tenanan tenggene Gusti Allah, muga-muga rezekine sing bener-bener halal. Ngoten nggih. Dadi aja syukur ngawut wah iki demi gengsi iki pokoke aku kudu sugih. Zaman ini ora sugih yo ketinggalan zaman ini ora sugih yo gak dinggep wong ora ngono. Nek akhir zaman iki awake dhewe kudu siap tantangane. Awake dhewe tetep berpegangan karo hukum agama. Aja golek sawange wong. Menurut agama bener piye ya wis kudu dilakoni. Wong pancen ning akhir zaman urip nyelot akhir ki wong nyelot bener ki nyelot dikucilkan. Awake dhewe kudu roh kuwi. Artinya kudu roh ya kudu siap nglakoni bener iku kemungkinan dikucilkan umpamane. Untunge nek saiki jek akeh wong sing gelem sama-sama diajak nglakoni bener wong bukine ngaji ya jek akeh sing gelem. Berarti awake dhewe jek aman urung sampai tahapan ketika nglakoni kebenaran terus dikucilkan. Benjing akhir zaman ini nyelot ngoten kuwi. Jadi ketika awake dhewe umpamane wis nglakoni bener nyambut gawe halal tapi kok orang sugih-sugih aja sampai gengsi terus wis gak apa wis ngawut nglakoni perkara haram yang penting sugih. Ampun ngoten, sing penting halale ora penting gengsine. Ki awake dhewe arep ngawut iki lho arep ngajah pirang dina awake dhewe urip ning donya iki lho. Pirang tahun kasebut was getun ra karuan itu wis saeneke penting halal, penting entuk ridhone Gusti Allah, gak termasuk kekasih iblis. Lah kekasih iblis wani ngawut timeng penting sugih. Lah niku gak seneng Gusti Allah kuwi dadi kekasih iblis, sing seneng iblis. Terus malih sing nomor sekawan nomor gangsal wal alimu alladzi Soddaqo al-amiro ala jaurihi. Wong ngalim, ya ini sing bahaya nih. Wong ngalim sing iki benerne la enek pemimpin zalim. Dadi wong ngalim tapi enek pemimpin sing nyo-nyo rakyate, pemimpin sing korupsi, dhek panggah bener nih. Niki termasuk kekasih iblis wong alim model ngono iki. Naudzubillah. Jadi DE roh hukum agama bahkan sampai ngalim tenanan, tapi enek pemimpin zalim, enek pemimpin korupsi, panggah DE dukung, panggah bener nih. Iki wis parah iki dadi kekasih iblis. Dadi wong ngalim niku dereng tentu slamet, lak gak ngamalne ilmune. Ngoten niku. Kanjeng Nabi dawuh berkaitan karo wong zalim, wong ngalim sing dukung pemimpin zalim niku man afta bi ghairi ilmin la'anathu malaikatus samaa'i wal ardh. Sapa wonge fatwa, lah sing biasa fatwa kan wong alim. Fatwa tanpa ilmu, maka dia akan dilaknati oleh malaikat langit dan bumi. Yo iki wong alim tapi fatwane dukung pemimpin sing zalim niku dilaknati malaikat langit bumi. Jelas dukung pemimpin sing nyimpang, sing nyeleweng, sing korupsi. Nah, itu langit bumi laknat. Watajiru, terus tulisan ini watajiru al khainu. Wong dagang tapi khianat. Khianat wong dagang iki lho, ngene lho, khianat wong dagang iki. Umpama dhek iki urusane dagangan karo urusan timbangan, biasa curang dalam menimbang. Lho biasanya timbangan yang ngisore yang sing tempeli apa akhirnya cepet abot menuhi barang lho cara nek timbangan. Utawa masalah ukuran, gitu, ukuran. Pomo bakul barang-barang sing menggunakan ukuran, pomo kain. Kudune nek wong tuku 5 meter engko wonge rada mengo digeret neng sisi neh ben dadi 5 meter kurang. Lah kalau ki ngono lho, kuwi termasuk khianat dalam
jual beli. Jadi jual beli ini pancen abot, makanya termasuk sing iso dadekne wong iku diridhoi Gusti Allah niku amalan niku jual beli yang baik. Karena ternyata dari pedagang niku lagak dilatih tenan kejujuran niku rawan ngapusi, gitu, rawan ngapusi. Engko mergane kadang wong kulaan barangnya asale apik, delalah arwe wis teko omah ternyata enek cacate, bare arep ngedol iki bingung. Kadang bingung malah ngene, wis engko enek pelanggan tak hapusane iki barang iki apik ngene ben penting Pak payu. Padahal DR lo enek cacate tapi gak diomongne pelanggane. Iku lho abote wong dagang kadang lah kena kasus ngono kuwi. Dadi enek cacate ora diomongne malah didelikne. Padahal nak dagang tenanan menurut agama niku kudu ngomong lah enek cacate, enek kurange, enek eleke kudu diomongne lak wae dhewe. Lah makane wong dagang iku lak iso apik iku wis dadi modal munggah swarga, sak liyane entuk bati, entuk bonus mlebu swarga. Al-bai'u al-mabrur niku dadi wong dagang iki dadi ibadah lak terah iso jujur, wani jujur tenan iku dadi ibadah tur ndadekne awake dhewe selamat. Dan jadi resikone godhone wong dagang iki kathah lak ngalami dagang tenan kathah. Terus wal muhtaqiru, kekasih iblis iku wong sing nyimpen dagangan. Ini nyimpen dagangan tapi niki arahe teng makanan pokok utawa lawuh sing pokok. Nggih. Lawuh sing umume dadi lawuh ngene. Tiang kulaan beras kan makanan pokok ya, ini dhewe. Musimnya beras mulai larang dhek kulaan akeh bare sengaja didelikne, lho. Sengaja didelikne engko regane ben nyelot larang ketika wong-wong gak duwe beras kan kok malah kepeksa gelem nuku larang. Niki mboten angsal ngoten niku. Dagang model ngoten niku haram. Kula bali niki. Ketika beras mulai larang, beras larang niku dhek kulak, berarti beras kan langka lho. Kulak sak gudang bek didelikne. Ki kok regane ben tambah dhuwur ketika nyelot langka. Niku mboten angsal. Tapi lak panenan dhewe didelikne terus engko didol wayah larang niku mboten napa-napa. Sing gak oleh wis jelas-jelas mulai krisis beras mulai larang malah dhek ndelikne rega ben nyelot remuk pisan ben nyelot dhuwur engko kabeh tukune nggone dhek badine akeh. Niki mboten angsal, nak makanan pokok niku mboten angsal. Nggih. Lah nak barang-barang liya kaya elektro niku mboten masalah. Sing gak oleh niku pokoke makanan pokok utawa lawuhe, ya lawuh umume. Lanang kita niku digambarne daging, mergane wong Mekah niku wong Arab niku umume lawuhe daging. Lah ning awake dhewe sing lawuh-lawuh umume ya apa ini? Termasuk daging ya bakal termasuk utawa lawuh-lawuh liyane sing kira-kira kok wong ki mesti butuh tur goleki terus didol model ngoten niku mboten angsal. Lah iku bolone iblis lawuh model iki. Cara anune mencekik rakyat, cara nek berita-berita kan ngono. Terus sing nomor berikutnya nomor 3 niku wazani, tiang ingkang melakukan zina. Iyyakum wazina fa inna fihi arba'u khisalin yudhibu al-baha'a minal wajhi wa yaqta'ur rizqa wa yusnitur rahman wa yastijibul khuluda binnar. Orang yang melakukan zina niku lak sampai boten ditobati niku jadi kekasih setan. Tapi ngeten nggih. Zina niku jelas niku dosa gede jelas. Pancen keterangannya jelas teng Quran teng hadis niku dosa sing kena ancaman niku berarti dosa sing gede, sing ancamane dijelasne. Dosa sing nek donya harus dihukum, ya harus ada hukumannya berdasarkan Quran hadis itu jenis dosa gede termasuk zina. Tapi ngeten, zina niku kan dosa gede. Tapi niku apapun dosa lak ditobatin tek. Niki enten cerita ngeten. Delalah kula bar ngulang niku. Ya bar maca iki terus delah kekelingan keterangan enten tiyang zina. Zaman Kanjeng Nabi niku enten wong wedok zina.
Terus dia tobat, matur teng Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, kula nglakoni ngeten sehingga berhak untuk dihukum. Artinya dia menyatakan tobat. Niku karo Rasulullah, waline dipanggil, ditimbali. Wes ngene, iki ya, wong wedok iki waline nek gak disebut nih, mbuh iku bapake, mbuh kange, pokoke waline disebut. Iki anakmu utawa dulurmu iki nglakoni zina, wis engko rawatan sing apik. Karo Rasulullah kon rawat sing apik, ora kok terus wong iku apa zina terus disia-sia gak. Menurut syariat itu kon nglakoni sing apik, iki rawatan sing apik. Engko lah anake wis lahir, engko nyentrene neh wong wedok iki. Karena ketentuan dari Allah, wong lak zina mukson iki wong duwe bojo terus zina. Niku ketentuan dari Allah, dia harus diranjam sampai mati. Niku ketentuan gak oleh ngenyang manusia. Iku hukum ngene Gusti Allah langsung. Nah, ketika dia tobat diperlakukan dengan baik, tapi ketentuan dari Allah tetap harus dilaksanakan. Artinya nopo ora oleh dilolokne wong zina iki gak oleh dilolokne. Ngoten lho. Jadi memang artinya teng hadis niku dipahami, ora oleh terus dilolokne ngene ojo. Wong zina iku lak gelem tobat, aja terus mbok lok-lok nih. Bene dhek panggah semangat nglakoni tobate. Terus bareng tenan diranjam. Terus niku sedo karo Kanjeng Nabi disolati. Wah istimewa to paling entuk salate Kanjeng Nabi lho. Wong entuk salate Kanjeng Nabi kan wis pol-polan lho. Sing nyolati Kanjeng Nabi langsung. Bareng niku enter riwayat hadis ngaten. Tobate wong wedok niki wau. Umpama dibagi tobate wong sak Madinah itu cukup, saking gedine tobate. Artinya napa? Jelas zina itu adalah dosa besar. Tapi ketika orang ini tobat, wis enek contohnya zaman Kanjeng Nabi, nyatane tobat itu luar biasa sampai dilem Kanjeng Nabi. Dadi lah enek wong pomo awake dhewe roh kuwi nglakoni zina, ya aja suudzon terus ya kuwi wis nglakoni tobat. Ngono lho. Nggih. Karena wong wedok iki asale ya enek sing ngelok-ngelok ning ngrasani cara wong kuwi zina ngene. Karo Kanjeng Nabi dijawab, wong kuwi no tobaté ngungkuli wong liya-liyane sampai umpama dibagi wong sak Madinah tobaté iku ditampa karo Gusti Allah. Cukup dibagi wong sak Madinah. Lah intine niki zina sing dadi kekasih setan niku sing boten ditobati. Nggih, boten ditobati. Niku termasuk yastajibu al-khulud finnar dari Kanjeng Nabi. Zina laga ditobati poneh ngakoni menganggap zinanya itu adalah sah, nganggep zinane iku ora dosa, niku bakal kekal nek neraka. Naudzubillah. Jadi terus ngeten niki sing umum berlaku nek masyarakat. Nah menawi selama niki gaene melu-melu ya aja dibaleni. Ngeten nggih. Lah enek berita si A zino, si B zino, iku aja terus nih. Niku ngeten mergo kan hukum Islam mengatakan orang lain zina itu kalau tidak punya 4 saksi, ya, gak punya 4 orang saksi, niku malah DE sing kudu kena hukuman, ya, sing harus kena hukuman ini malah sing omong gimana. Jadi umpama enek wong ngabare si A kene krungu aku no anu kene apa nglakoni zina apa intine ngarahne niku lho. Terus jenengan aja sampai melu terus nih, ketika mengucap nih terus nih itu seolah-olah koyok wong nuduh. Iku lak nang syariat ngoten teng hukum iki. Dadi koyok wong nuduh si A niku wau zina. Niku umpama diterapne hukum Islam, lak jenengan melu nerusnya omongan kuwi berhak dihukum. Ngoten lho, malah kleru sing melu gosip iki mung kleru. Ora sekedar gosip biasa niku, iku kok dicekel cara nek syariat Islam dicekel karo apa pemimpin Islam karo petugas sing nek negara hukum Islam niku dicekel dihukum kena niku sing melu nyebarne berita zina. Karena syaratnya wong mengatakan si A zina itu harus punya 4 saksi yang benar-benar melihat secara langsung.
lagak duwe 4 orang saksi, dia berhak untuk dihukum. Nah jadi ini koyok-koyok rasa-rasa biasa, tidak biasa lah urusan zina aja sampai melu nyebar nih. Ini koyok wong nuduh statusnya malian. Atau biasanya nak bape pikir hadul qalbi ini loh. Hukuman bagi orang yang menuduh zina. Itu goro-goro melu nyebar nih berita si A zina si B zina. Makanya enten cerita loh, biasanya ulama niku lah disowani. Jadi disuani enek wong ngeluh ini kalau yai ini kalau ngelakoni gak wani si ulama ini mesti mengiyakan gak wani biasanya nyelipur omongan dia gak mani muka wani kau nyembungi ini omongan terus zina ini karo sopo ini gak wani karena apa itu lah dijawab nyembungi ya ini roh hukumnya kaya wong nuduh zina jadi itu gampang-gampang bahas wong liya zina lah gak duit 4 orang saksi, betul. Yo umpama enek sing dina didongakne lak krungu berita-beritane didongakne muga-muga tobat ora usah melu nyembunyi nyebarne. Terus berikutnya akilur riba. Wong sing mangan riba niku kekasih setan. Inna akilar riba yu'adzabu min khini yamutu ila yaumil qiyamah bisabahati fi bahrin ahmar. Mithlid dami wa innahu yulqamu al-hijarata kullama ulqima hajaron sabaha bihi summa ada fahiron fahu fayulqamu akhara wa hakadha ilal ba'sinya. Dan uang mangan riba ya uang lakoni riba niku resikone ngetelak boten ditobati. Umpama dia ini ngambek Allah gak masalah sampai akhir hayat ternyata orang ditobati penggawean riba nih. Uang riba itu jelas ini diomongin kasih setan. Terus dawe Kanjeng Nabi uang riba niku ket mulai mati langsung disiksa. Beda karo dosa-dosa liyane. Ya. Jadi termasuk dosa sing langsung ketika mulai minhini yamutu mulai dari awal mati itu langsung disiksa. Lah nak dosa-dosa liyane biasanya modelnya gak ngono ketika mati, gitu. Engko jek diliwati ditekoki munkar nakir, engko lagi kemungkinan mulai dihukum nek kuburan. Sebagian mulai dihukum sok neng akhirat, neng kuburan urung kena hukuman tergantung. Lah nak riba niku mboten langsung ketika mati tek itu langsung kena siksa. Saking nemene riba. Terus enten niku keterangan teni anak niku ngeten sampean. Enten seorang wali, gitu, seorang wali. Niku pas teng sarean, ya mungkin semacam kuburan umum lah, semacam kuburan umum. Niku wali niku semerep. Kok suarane nek wong bengok-bengok kelaran goleki. Ternyata nek salah satu kuburan, gitu, salah satu kuburan. Didelok oh nek kuburan iki mau nih, wali nih ngoten. Oh alah suaranya kuburan. Terus mali ini kau tekok wong sekitar ya sini pompen aja tekok juru kunci lah. Kang ini kuburannya sapa Kang? Oh anu. Iki kuburannya si A ya. Kuburannya si A. Dia iki yang kerjaannya nih dunia biar apa? Anu kerjaannya itu ya kerjaannya pencahariannya sehari-hari itu berkaitan dengan riba. Pokoknya ini mengandung riba penggawean. Lah nek riwayat niku teng cerita niku disebut nih, kalau disebut itu kan. Padahal wong kuwi sregep ning masjid. Cara ceritane ngono. Jadi tiang niki wau ya sregep ning masjid, sregep jamaah, sregep iktikaf mungkin bahkan. Tapi nyatane nek kuburan iki jek soro mergane napa? Dia itu pekerjaannya selama urip riba. Lah mumpung awake dhewe iki urip tur awake dhewe diilingne karo ulama liwat kitab-kitab roh ngaji ngeten iki ternyata riba itu bahaya. Oh ternyata zina itu ya pancen bahaya. Lah mumpung urip monggo didohi sareng-sareng. Timbangannya getun, untung awake dhewe jek diulingne para ulama lewat buku-bukune ngeten iki sehingga awake dhewe roh.
enten keterangane enten hadise berarti kudu sing takdui ngoten nggih. Terus nek ketimale kekasih setan berikutnya niku al bakhilu alladzi la yubali min aina yajma'ul mal. Wong sing medhit sing gak peduli duwite kondi. Dadi wong lak medhit biasane yo gandengane golek duit yo rada ngawur, mergane pengine sugih to wong medhit. Dadi golek duit ki yo ngoyo rada ngawur, terus saking pengine sugih kuwe man-man sedekah. Jadi ngeten nggih, tiyang dikatakan medhit. Dikatakan medhit terus tiyang niku dikatakan medhit, status medhit niku disandang bagi orang yang dia itu punya kewajiban nafkah wajib atau punya kewajiban sedekah wajib tapi gak ditok niku jenenge medhit. Contohnya ini, uang kewajiban zakat ora gelem zakat niku jenenge medhit. Uang kewajiban menafkahi anak bojo tapi gak gelem niku jenenge medhit. Lah nek uang duwe kewajiban zakat gelem zakat, terus kewajiban menafkahi anak bojo yo gelem menafkahi. Jadi nek gur trep ngono tok, iku jenenge duduk wong medhit tapi urung sampai tahapan loman, urung kena diarani wong loman. Mek gur ilang status medhit, mek gur ilang status cetil tapi urung loman. Paham ya? Punya kewajiban zakat yo gelem ngetokne zakat, tapi belas gak gelem sedekah liya-liyane. Kuwi jenenge duduk wong medhit tapi yo duduk wong loman. Lah nek wong loman iki piye? Kewajiban sedekah utawa sedekah sing wajib wis dilakoni, zakat dilakoni, nafkah anak bojo dilakoni, bare gelem sedekah iku jenenge lagi mulai diarani wong loman. Ya, jadi uangnya kadang gak diarani medhit tapi juga diarani loman. Nek gur gelem ngetokne duit sing wajib tok kuwi jenenge ora medhit tapi juga loman. Lah loman iki wis gelem nglakoni sunah-sunah, sing wajib wis dilakoni tentang bondo, terus mulai gelem nglakoni sunah. Lah loman dhewe ku enek reno-reno. Enek loman sing modele ngene. Sedekah tapi antara sing disedekahne karo sing disimpen akeh sing disimpen. Niku jek loman karo bahasa Arab tingkatane kok dinamakan as-sakho, manane ya loman tapi lomane jek loman paling ndek. Sing disimpen akeh sing disedekahne saiki loman niku. Terus sak dhuwure neh niku sing disedekahne karo sing disimpen niku padha, kurang luwih padha. Niki jenenge aljud, maknane ya loman, tapi loman luwih dhuwur tingkatane. Terus nek sak dhuwure niku sampai kemenen. Dadi liyane kebutuhan pokok niku disedekahne kabeh, iku jenenge al-isar. Lah sahabat sing keri dhewe iki mung padha tahapane. Sahabat Kanjeng Nabi iki lak sedekah padha ngono kuwi. Dadi antara sing disedekahne karo sing simpen niku akeh sing disedekahne, saupen sing sedekah. Makanya dikatakan isar. Bodoh milih wong liya untuk menikmati hartanya, untuk mendapatkan harta dia daripada diri sendiri. Jadi pentingnya wong liya timbang awake dhewe. Sahabat iki ngoten niku lak urusan donya. Jadi pemon duit-duit no pilih disedekahne timbang di simpen. Rata-rata sahabat sing digawe dhewe iki saiki sak cukupe ngoten niku. Awake dhewe iki pol-pole paling rata-rata jekne pertama ngono sing disedekahne karo sing disimpen yo akeh sing simpen. Sing disangkut sedekahane apa yang disimpen yo akeh simpen. Tadi cara muni loman iki jare jare untuk ngisi-ngisi iki keloman kawan umum ge edian. Dia sandure wong bakil titik legian. Ya sandure bakil tapi wis rumong sapa kaya loman-lomano. Padahal karo sing disimpen yo akeh sing simpen. Ya wis rada entuk gelar loman lah, tapi loman paling nyimpen. Niki ya. Jadi niku wong bakhil niku konyane setan. Wasyaribul khamri terus terakhir. Wasyaribul khamri al mudminu 'alaiha. Wong sing senantiasa minum arak. Dadi wong sing duwe kebiasaan minum arak gak ditobati niku koncone
setan. Intine iki wau kabeh niku dadi status kancane setan mergo nglakoni dosa sing model-model ngeten iki wau. Tapi piye pun dosane lak awake dhewe gelem tobat tenanan kok jero ati, termasuk kaya ceritane wau wong wedok sing nglakoni zina tapi ketika tobat bahkan Rasul pun melegalitaskan, memberi legalitas bahwa dia itu tobatnya tobatan nasuha, sampai-sampai umpama tobat iki dibagi wong sak Madinah niku cukup saking gedine tobate. Dadi intine lah enek wong maksiat, awake dhewe aja melu-melu, yo aja sampai nglakoni ngoten niku, sebisa mungkin dihindari, tapi aja mbok rasani, nggih. Bahaya, termasuk yang paling bahaya malah rasani si angel loh, oke zina karo si B ya. Lah itu padha karo wong nuduh. Nyapa orang nuduh? Nek hukum syariat nang ngarani wong si A si B zina iku kudu duwe 4 saksi. Lah mek gur omongi iku jenenge duduk saksi. Umpama urip nek Arabno sing rasa-rasane oleh dicekel dihukum oleh megane nuduh. Artinya ngati-ngati bahas masalah ku yo aja sampai, kadang ngati-ngati aja sampai bahas masalah ku. Wis teko gaya ra krungu lah nek ngomong bab ngono nggih. Usahakan ngono terutama ngomongne wong ngomong zina wis gaya ra krungu aja melu nyembunyi. Pun wallahu alam enten bari tanglene mboten monggo. Karo ben penasaran sing nom-nom ya kadang barbar ngono ya wis janting. Musam barang ya ben. Wis salah budal ya wali bukan. Oh kok lain tanglet ben. Boten enten. Ya selawat riyen sareng-sareng Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman aman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil qurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lubillah. Ini kalian nyuwun donganipun damel yoganipun Pak Alim nggih. Iya dimulai dari jenengan Pak Alim ingkang hamil 7 bulan. Asmanipun Mbak Reni, mugi-mugi no ponaan. Ponakanipun Pak Alim hamil 7 bulan, asmanipun Mbak Reni, mugi-mugi lancar, mungkin lairakenipun lancar, selama ngandung dia sehat, anakipun lahir sempurna, dados anak soleh utawi solekah, sempurna barang-barang ngoten nggih. Tur muga-muga dados anak ingkang bungahaken donya akhirat ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yu'ti mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahbali wal afat wa taqabbal lana biha jami'al hajat wa tutahhirna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat ma tuballighuna bi aqsal ghayat min jami'il khairati bil hayati ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka min Muhammadin nabiyyika wa rasulika sallallahu alaihi wasallam wa na'udzu bika min syarri ma sta'adaka min Muhammadin nabiyyika wa rasulika sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa 'azaima maghfiratik was salamata min kulli ithmin
والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربيانا صغارا اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربيانا صغارا اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربيانا صغارا اللهم ارزقنا فهم النبيين وحب المرسلين وإلهام الملائكة المقربين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم اختمنا بحسن الخاتمة اللهم بعثنا من حب الدنيا ومن جميع المعاصي ومن جميع الصفات أعدائه اللهم نعوذ بك من الشيطان الرجيم ومن عذاب الدنيا والآخرة ومن سوء الخاتمة ومن عذاب القبر وفتنته اللهم افتح لنا قلوب العارفين اللهم هون علينا في سكرات الموت اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت ya Allah mugi kita sedaya lan bangsa kita lan mbah-mbah kita lan saminggil lan sedaya anak-anak kita lan keturunan kita lan sedaya dulur-dulur kita lan rencang-rencang kita lan sedaya seserawangan kita ya Allah lan tangga-tangga kita mugi sedaya mungkin mugi panjenengan dadosaken tiyang ingkang saleh salihah ingkang panjenengan ridho fiddin wa dunya wal akhirah ya Allah hingga husnul khatimah sedaya ya Allah mugi husnul khatimah sedaya ya Allah husnul khatimah ya Allah Allahumma taqabbal du'ana wa mastajib lana du'ana Rabbana atina fid dunya hasanah bil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bismillahirrahmanirrahim yang kita menjadi yang kita suka yang kita sekarang ini dapat dicapai dengan juga dengan